Mahardika tias ing kamardikan. Rahayu rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho mewaseh wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi ira-iraan nambi wini suda seri pirangan ronggo lawe gugat. Dalang sarta mendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi wontene Pranoto Pakliran. Dipun tindakan Dimas Suyono Sakonco. Tata dekorasi katindakan Bopo Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Mbata. Lighting katindakan Dimas Ladu Aldiansah wontene Pangrenggo Busono. Dipun tindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung unglingke gongso madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangliing Swarawati utawi pesinden katindakan Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto gending katindakan Dimas Hadi Prayitno wontene Wiraswara katindakan Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campur sari katindakan Dimas Ari Semprung. Roko Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Roko Mas Gentong Kawa-kawa. Wonten para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Atekan sepisan nggambaraken wonten ing pertapan Gerujukan Sewu. Resi Supo Mandrangi ing dalu menika kaparagani Bapak Begek Ari Warsito. Ronggo Gadung katindakan Dimas Bagong Sutrisno. Raga Patmi dipun paragani Mas Diah Maharani. Atekan salajengipun nggambaraken wonten ing Kraton Majapahit. Prabu Kertarajasa Jayawardana katindakan Dimas Abi Horojali. Ken Sora katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Kebun Abrang kaparagani Dimas Abdul Sutopo. Haryo Nambi katindakan Dimas Bagus Suyanto.
Ronggolawe dipun paragani Raka Mas Judek Prakoso. Patih Tambak Boyo katindahaken Bapak Ambeh Wahono. Ewontene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Senopati Pringgo Digdaya kaparagani Raka Mas Andi Prastyo. Kelabang Gunung katindahaken Dimas Eko Pranoto. Atekan salajengipun wonten ing Desa Gedangan. Lurah Ngimo katindahaken dening Cak Sendur. Sutejo kaparagani dening Bapak Mogol. Sumarsih kaparagani ini Mas Menik Widiawati. Iwontene galih katindahaken Dimas Rokim Sanjaya. Arum Sekar dipun paragani Mbak Ayu Sri Poncowati. Wontene Retnawandan katindahaken Mas Tata Wulandari. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindahaken trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendur, Dimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindahaken Siciu Arum Somplak, kabiyantu siswak Indah Kalola. Mekaten kala wau para kadang budaya Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun nuwun.
Astu Nawasita. Oh, Awadista Astu Nawasita. Namo Buddhaya, Namo Buddhaya. Rahayu, Rahayu. Suge kendel Bondowani munggah oneng pertapan Grujugan Sewu. Kaporo wis wani nantang lawan aku. Kok nggo bondo kekuatan opo? Maroko gak. Lakuan juga ra kok ngomong sementi. Mergo nek aku marang pati. Aku dimati sama aku. Kepengin ngalap lawan patiku. Longko kelakon. Lamun pikesatrio kang pinunjul kang linuwe iki tabraki Ronggo Gadung. Yen pancen kaya ngono ae diputeke. Nek papan kene kowe apa aku sing bakal tekan karo. Bakal tak sembadani apa sing dadi kekarepanmu. Tanding ngono aku. Bagus, redene kuwi menungso sing ora ana taeman. Bakal tak singkirke oneng jagat pepandang. Kemlawet tanganku, kena siramu, sigar rapat kowe. Mung semono bondo kekuatanmu. Kok nganti kowe nantang lawan aku? Aku mongso kepengin mangerteni sejatine kowe iso. Aku bakal dituyu. Dan aku golek tombo Ragopati. Entenono aku.
Ragopati. Tangi Ragopati. Iki ana tombo. Iki ana tombo kanggo kowe Ragopati. Tangi yo bojoku. Tangi. Yen to aku kelakon kelangan kelawanku. Rasa sajumundang awakku ora jadi. Ragopati. Tangi. Aku tak golek bobok. Karo gaduk. Jadi aku nyosak karo sampeyan Kakang. Ora ono babar pisan. Jebul tresnane Kakang Rangga Gadung karo aku iki gede banget. Nyatane aku tuh mekaning pati, Kakang Rangga Gadung iki bingung kaya ngono. Ragopati. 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 Aku tak golek banyu. Masih kayak aku konangan. Kalau aku sih karo Kakang Rangga Gadung. Mergo iki Kakang Rangga Gadung katone sado banget. Ya sing gede pangapungane. Yen to Kakang. Rasa dadak ngapusi lawan aku. Iya iki lho Kakang Rangga Gadung. Jebul kaya ngono. Piye to Kakang? Nganti tratapan melar mingkus ambekanku. Sakwise aku mangerteni kowe kan toko sing kaya ngono Ragopati. Kakang Rangga Gadung, tenane iki aku mau nodi karo sampeyan kok Kakang. Aku kepengin mangerteni. Sepiro to gedene tresnamu kang tumantuk marang aku. Nanging kasunyatane gedhe rasa tresnaku kelawan kowe Ragopati. Ya aku percaya. Nyatane aku etok-etok mati sampean ya bingung kaya ngono. Wis petandake. Kalawan tresnamu karo aku iki lae pusing batin Kakang. Saiki wis percaya. Wis kok Kakang Rangga Gadung. Ragopati wis dadi kekancinganing atiku. Piye Kakang? Nganti tumekaning pati. Aku mung kepengin sandingan karo wong wadon. Ya kuwi mung kowe Ragopati. Tapi dari aku Kakang, Yen kowe? aku uga kepengin banget sandingan karo sampeyan. Saiki wis kelakon aku dadi bojone sampeyan, rasane atiku ki sayang banget kok Kakang. Oh, kena tau geni. Gini ora. Ana ing sisih lor akeh wong lanang sing bagus. Ah, Sing tak jaluk kelawan kowe. Aja nganti atimu mentelung lan mentiyung kelawan wong lanang liya. Mung cukup aku Ragopati. senajan to akeh lanang sing bagus ora ning pengarep-arepku Kakang. Aku ora bakal kapiluyu mergo apa? Tresnaku mung iki kanggo sampeyan. Ora bakal tak pilih karo wong lanang liya kok Kakang. Kowe lan aku lagi wae karesmekake. Muga wae langgeng selawase sing bisa misahno. Mung pati kula kanthi Ragopati. Terus aku kelawan kowe. Muga wae enggal-enggal duweni turun minangka jati kowe anggonmu nempuh omah-omah bebarengan lawan aku. Kaya ora ya bebarengan padha ndonga. Ya ngene aku dhewe iki ora omah, nek kan duweni urun Kakang. Minangka jangketir matur nuwun kanugrahan kang tumeka sajroning urip. Ditresnani wong wadon sing endah sing suci-suci
sineksenan bumi lan langit tresnaku kelawan tak ibarat lo tresnani diri pribadi kula Bupati. Mula kanthi kowe rasa dadak sejono kelawan aku. Aja nganti leleh kelawan aku. Ora kok Kakang, aku tak percaya sama kowe kamu harus sampeyan kemana. Bapak Supo Mandrani. Yer Ronggo Kali. Naninjih kula, Bu. Sawising kowe cedhak lawan sira Bupati kaya-kaya padha ngatonake marang rasa gedening katresnan. Rumangsa bombong lan marem jroning ati. Yo pancen kaya ngono kuwi sing ndak jaluk. Jeneng wong urip yen wis gelem nglakoni urip bebrayan. Lanang lan wadon kudu tansah sing rukun. Aja nganti nganakake tukar lan tabu. Mergo yen rukun kuwi bakal nyedhakake marang rejekine. Ning yen saben dina mung tansah padudon. Iki kaya-kaya angel golek sandang lan tangan yo. Nggih. Bapak Supo Mandrani. Kepiye? Pangestu sampeyan. Anggen kula nempuh omah-omah kalih Ragapati. Iya. Rinten saha dalu. Kula tansah nandhang ayem lan tentrem. Kula kinten boten saged dipun pisahake samubarang napa kemawon. Kula niki sampun janji wonten salebetipun ati kula. Janjimu kepiye? Kula mboten saged pisah kalih Ragapati. Namung pati ingkang misahaken dumateng kula. Boten betenipun kalian kula, Bapak. Kepiye Kula Ronggo? ugi sampun sumpah kalian Kakang Ronggo Gadung. Pilih kula lan Kakang Ronggo Gadung menika boten saged dipun pisahake. Kaya ngono ya. Ya kuwi swargane wong tuwa yen duwe anak apa meneh wis urip kejuduan. Iki mung tansah rukun. Iki wis gawe senenge wong tuwa. Ya mung ngene lho Ronggo Gadung. Kados pundi, Bu? Coba to rasakno. Akeh para murid mung sawiji kowe murid sing tundone kowe ndak pek mantu tak jodokke kawan anakku Ragapati. Kados ngaten inggih. Jalaran kowe iki sawijining murid sing tansah setya bekti marang guru. Saya-saya sira saben-saben ndak wedang ngelmu. Iki kaya-kaya ora ana sing tuna dungkap. Kabeh ngelmuku sing ndak wenehake lawan sira. Iki kaya-kaya wis ora ana kentumpang suk. Matur suwun sanget, Bapak Supo Mandrani. Kepiye? Wiwit alit ngantos dewasa. Kula tansah ngangsu kawruh nembang ilmu wonten ing Pertapan Grojogan Sewu. Iya, Sampeyan ingkang dados pamomong kula. kaya ngono. Mila kanthi menika, Bapak, sak sampunipun kula niki kapundhut anak mantu kalih sampeyan. Napa ingkang dados pangandikanipun sampeyan badhe kula estokaken? Tenan kuwi. Naninjih Ya mung ngene ya, Le. kados pundi? Ronggo Gadung. Sawising kowe wis kelakon nempuh bebrayan lawan sira Bupati. Mongko nganti dina iki kowe iki durung duweni pegawean kang maton. Lah, iki dina sira bakal tak tunjung saka ing padepokan ing Grojogan Sewu, nggih. Nggonku nunjung lawan sira iki ora teges. Aku kuwi gething keburu sengit kelawan kowe.
Uga ora bakal aku ki sengaja kepengin misahake nggonmu bebrayan kelawan Ragapati. Lajeng kersanipun. Ning nggonku nundung kelawan kowe. Iki mengko saklungamu saka petapan Grojogan Sewu mbok menawa iki bakal bisa ngancik marang tundakaning kawiryawan. Besuke bisa kena kanggo ngrakapi kabutuhaning bojomu. Jeneng wong omah-omah iki saya suwe saya abot sanggane. Iki durung duwe anak, yen mengko kowe wis lakon duwe anak, iki saya abot banget. Mula Kados pundi Bapak? saka karbu sira ndak tundung kang supaya tumuju ning kraton Majapahit. Leres daya pangandikanipun sampeyan. Menawi kula tansah mapan wonten ing pertapan Grojogan Sewu. Iya, Tartamtu mboten wonten indak-indakanipun. bener. Kula jejeripun tiyang lanang. Kewajiban kula nggih kedah nyukupi keluarga kula. Iya. Menawi saking pangandikanipun sampeyan kados ngaten, Bu. Kula badhe budidaya tumuju wonten ing Kutaraja. Ya, mung wae pawelimku sepisan kowe mengko tumuju ning kraton Majapahit. Yen wis ketemu kelawan Ratu ing Majapahit, Sang Prabu Kertarajasa Jayawardhana. Ngaten nggih. Kowe ngaras padha dungkap kaping pindho. Kowe kudu ngunjuk atur yen didangu kowe kandha bloko yen siswa saka ing pertapan Grojogan Sewu. Aja pisan-pisan kowe ngaku yen kowe anak mantuku, ya. Kowe kudu kandha yen siswa ning Grojogan Sewu. Siswaning pun bapa empu supa mandrangi. Badhe kula estakaken. Ndungkap kaping pindho. Kados Iki pinangka syarat sarana. Dimen mengko kowe bisa katampa nggonmu suwita pinangka dadi prajurit. Iki pusaka bintuah ing kraton Majapahit keng sawetara candra iki anis utawa ilang saka gedhong pusaka ing kraton Majapahit. Iki jenenge Kyai Kalanaga. Iki mengko aturna ana ngersaning Sinur Prabu Kertarajasa Jayawardhana yen sira matur ndak utus supaya balikake pusaka kuwi. terwaca sedaya pangandika sampeyan. Iya. Mila kanthi menika kula nyuwun pamit tambahing pangestu pinangka cala obor lampah kula tumuju wonten ing Praja Majapahit. Dak pangestomi pindaning banyu iki. Muga-muga sak laku jantramu tansah pinaringan arah ayu kalis ing sambikala. Matur Uga bisa lakon apa kang dadi panjang kamu ya, Bet. Duwe sing pamit sing apik lawan siji. Bapak. Tenane abot banget. Lamun to aku abot kelawan kowe. Nanging ngerten ono. Tuane keluarga. Kuwi sak duwe pinangka tanggung jawab. Aku duweni kapitayan Ragapati. Lamun to ing bisuke aku bisa mulyakno uripmu lan anak-anakmu. Mula kanthi kuwi lilakno aku. Sawetara bakal tak tinggalke. Aku bakal mapan ana ing Praja Majapahit Ragapati. Ini abot banget kan. Dina aku tuh bisa nih karo sampeyan. Nanging kepiye Mas Kakak? Tapi kuwi wis dadi tanggung jawab sampeyan kok gak jeneng. Kenapa sampeyan iki sing tok gawe ya? Sampeyan nang bahaya banget. Dongamu Ragapati. Muga wae aku entuk gawean sing matok. Sawetara
kanthi sanget dumateng sampeyan. Sawetawis wekdal kula titip kalih bojo kula. Ojo khawatir aku sing bakal jogo marang yo mung bae pitungkasku. Kados Gonmu miwiti lumaku ninggalake ing kadipan kacokan sing megen napas telung jangkah dimetraten. Hati-hati yo Kakang. Pragopati. Entenono baliku wong ae. Rogopati. Wis. Ora susah. Dadak iki dadi rasa was lan kuwatir. Ora-orane yen mengko bojomu ana ing kraton Majapahit. Dheweke iki bakal ngalekake kelawan kowe. Aja ya, Nduk. Rogopati. Ayo ra iso maju jalanan lagi wae kowe kematen anyar lawan Rogopati. Ya, dak rewang-rewangi nyuwun marang saling Sang Hyang Widiwasa. Muga-muga kowe bocah sakloron pati kales ing sampun. Dumateng Sentana nayaka nayakaning praja wonten ing Majapahit. Nggih, ingsun nilakake agunging panuwun tanpa pindhan. Awit sedaya boten wonten ingkang nirwakaken. Menapa ingkang dados isinipun layang ibu ingkang pun tampi swansa. Dumateng dipun paman kinsu sabda dawuh tinimbalan Sang Prabu ngaturi kasugingan wonten ing negari Majapahit pikantuk berkah saha pangestu dalem sowan kula boten mangke alangan setunggal punapa namung bukti kula mugi konjuk wonten resik kula tampi gawe sesawis
sami. Sarene wonten kadang senton monggo dipun prayogakaken anggenipun. Sendika ngestakaken dawuh Sang Prabu. Kakang kebuan apa? Dawuh dalem sinuwun Prabu. Ngaturi kasugengan wonten ing Majapahit. Pikantuk berkah saha pangestu panjenengan. Sowan kula kalis ing sampika. Boten katalempeng. Mung sungkem kula mugi konco. Kula tampi dawa samisa. Jumbuh layang Ibrang ingkang panjenengan tampi. Niki Isinipun layang Ibrang sedaya sentananing praja wonten ing negari Majapahit. Kula jak ngambakan bab komplange dampar kapatian wonten ing negari Majapahit. Nggih, Patih Hamangkubumi. Miturut Paman Kenso. Sinten Sintana ingkang pantes kula winisuda minangka Patih Hamangkubumi wonten ing negari Majapahit. Duh Sang Prabu Jimat Pungken. Saderengipun ingkang abdi matur menawi ing mangke wonten tumpang suh anggen dalem matur kersa Sang Prabu paring gunging samudra pangaksama. Kados kapan Sang Prabu menawi ingkang abdi kapiji supados nuding sinten peranganing Punggawa negari ing Majapahit ingkang patut kawinisuda minangka Patih Hamangkubumi. Saking rumaos kula mboten saged milih jalaran menapa taksih wicaksana panjenengan dalem taksih waskita panjenengan dalem menawi panjenengan ngersakaken badhe misuda Patih Hamangkubumi monggo sinten peranganing Punggawa negari Majapahit ingkang kapiji kula tiyang sepuh namung derek menapa ingkang dados kersa panjenengan sarta nyengkuyung menapa ingkang dados lekas panjenengan sinten kados mekaten. Lajeng miturut Kakang Kebuan Abdi. Sinten ingkang pantes kula winisuda minangka Patih Hamangkubumi. Duh sinuwun Prabu Kertaraksasa Jaya Wardana. Matur suwun menawi to panjenengan pitados dhateng kula. Kula sampun dipun keparengaken derek cawe-cawe bab perkawis. Umplangipun Patih Hamangkubumi wonten ing Majapahit. Nanging sinuwun kula wonten ing Majapahit menika namung sabati pati pindaning kawula saru dinulung menawi to kula menika derek miji sinten ingkang patut nglenggahi minangka dados Patih Hamangkubumi. Kula menika langkung wasis panjenengan. Monggo panjenengan miji sinten ing mangkenipun ingkang pantes nglenggahi minangka dados Patih Hamangkubumi. Kula namung badhe ndherek, kula namung badhe nayogyani sinuwun. Kados mekaten. Mekaten inggih. Menawi tos sedaya saka guru wonten ing negari Majapahit ngersakaken kula ingkang wiji salah satunggalipun nayoga ingkang pantes kawinisuda minangka Patih Hamangkubumi. Haninget hanimbang on hamutusak komplange
Patih Hamangkubumi wonten ing Majapahit ingkang pantes kula winisuda mboten wonten sanes Kakang Haryonabi. Kula ingkang sowan. Kakang Ronggala, Sinuwun Prabu Kertarjasa. kenging menapa panjenengan randhat anggenipun sowan wonten ing negari Majapahit. Ingkang ageng pangapuntenipun sinuwun kenging menapa sowan kula randhat jalaran. Titian kula Kiai Meglamat mogok wonten satengahipun martos. Sinuwun Prabu, Kakang Ronggala, kepareng kula badhe nyuwun pirsa jalaran. Saderengipun kula ngancekaken dalamaan kula wonten ing pendhaping kraton Majapahit kapireng mriyem jemledur kaping 3 sorak kawula gemuruh ambata rupa menapa wisudan Patih Hamangkubumi sampun dipun purwakani sini. sampun Kakang Ronggala. Lajeng sinten ingkang kapiji pinangka Patih Hamangkubumi wonten ing kraton Majapahit sini. Boten wonten sanes namung Kakang Haryonabi. Haryonabi. Sinuwun Prabu. Menapa anggen panjenengan minisuda dumateng nampi pinangka Patih Hamangkubumi wonten ing kraton Majapahit sampun dipun penggalih kanthi tirtanipun kawicaksan. Menapa ki sampun dipun sarujuki saka guru wonten ing kraton Majapahit. Kakang Ronggala, Nggih. ngantos kula pemawani minisuda Kakang Haryonabi minangka Patih Hamangkubumi wonten ing negari Majapahit. Tartamtu kemawon sampun pikantuk pasarujane sedaya saka guru wonten ing negari Majapahit. Menawi kados ngaten cetha, kok pilih saka guru wonten ing kraton Majapahit anggenipun menggalih boten ngangge piatok ning nganggo dengkul. Sinuwun, menawi nampi dipun wisuda pinangka Patih Hamangkubumi wonten ing kraton Majapahit niku nempuh bebasan sanggrah mono garap sawah wong tani maca wida. Napa saged grah mono kok garap sawah? Napa saged wong tani kok maca wida? Boten benten kalih nampi. Nampi niku tukang masak, tukang icip-icip jangan. Lho kok panjenengan angkat pinangka Patih Hamangkubumi wonten ing kraton Majapahit. Badhe dipun beto wonten pundi kraton Majapahit ing mangkenipun sinuwun. Kakang Ronggala, Sinuwun Prabu. ing semu panjenengan boten sarujuk menawi tok Kakang Haryonabi kula winisuda minangka Patih Hamangkubumi. Lajeng miturut Kakang Ronggala sinten nayaka praja ingkang pantes kula winisuda? Sak boten-botenipun ingkang pantes lenggah pinangka Patih Hamangkubumi wonten ing kraton Majapahit menika kedah tiyang ingkang ageng labuh-labutipun tumrap negari Majapahit kados dene Paman Ken Sorasus. Matur tanpa wewaton. Sok meneh yen matur nganggo waterman. Aku ngrumangsani wis tuwa. Aku wis tuwek. Wis rengko ragaku. Umpama ana sing genteni palungguhanku minangka juru demung Amancanegara, aku wis kepengin leren. Kok malah tok congol-congolke dadi Patih Hamangkubumi. Tanggung jawabe luwih gedhe. Aja dibalen. Paman Ken Sur, Kepiye? monggo menawi panjenengan sarujuk nampi dipun angkat pinangka Patih Hamangkubumi wonten ing kraton Majapahit. Nanging panjenengan kita miwir-miwir lembaran sejarah ingkang sampun kawuri Paman. Atekipun Majapahit
niku korbanipun boten cekap bondo lan donya. Nanging nyawa ingkang tanpa wilangan. Jalan muluk. Atetipun Majapahit niku perang ageng Majapahit lan Kediri. Kediri dipun pandegani Senopati Segara Winutan. Napa nampi ingkang ngadepi? Mboten ingkang ngadepi Rangga Lawe Bupati Tuban. Kamangka Segara Winutan menika tiyang jaduk mleguduk dogdeng samaladeng. Bebasan dibacok mlorok, dibedhil mecicil, katite. Tangan kula rujak rajeh kubrah keteh sakniki sebelang mergo king sabutan pedang. Mati Segara Winutan. Pejah Segara Winutan. Napa nampi semejai? Boten, Pak. Ingkang mejahi Rangga Lawe Bupati Tuban. Sapejahipun Segara Winutan wonten senopati saking gelang-gelang ingkang dipun pandegani Rangga Janur. Rangga Janur niku dibabrak melorot dibedhil mecicil. Napa nampi ingkang mejahi? Boten. Ingkang ngadepi Rangga Lawe Bupati Tuban. Katitik deges kula badak takut tumbak. Mati Rangga Janur. Napa nampi ingkang mejahi? Boten. Ingkang mejahi Rangga Lawe Bupati Tuban. Lho kados ngaten dipun anak Pinokopate amangku bumi kok nam. Nami. Yen pancen kowe ora trimo tak ino. Yen pancen kowe ora trimo tak nyek. Ayo ngateko iki tabran Rangga Lawe. Loe. Yacingan. Muntrat itumu. Lawean tanganmu. Penjirangan mripatmu. Kaya pilanang lanang dhewe. Iki ning gone njopo, tutu ning lapangan. Nek pancen kowe ora trimpo, yen to nampi diangkat dadi ate amangku bumi. Ojo jajal-jajalan. Ayo, nek pancen lewani adepono lan prawo. Ingkang ingsun kersakaken pasarujukaning sedaya saka guru wonten ing negari Majapahit. Mila kanthi menika ingsun atas nama ratu wonten ing Majapahit. Sinten ingkang boten sarujuk pranatan wonten ing negari Majapahit saged ninggal Majapahit. Sinuwun Prabu Kertajasa Jayawardhana. Sinaosa panjenengan boten ngendi kanthi walung. Kula sampun saged njagapi menapa ingkang dados manah panjenengan. Menawi boten siap patos panjenengan. Panjenengan boten melu kalih Rangga Lawe. Boten rewes kalih Rangga Lawe. Boten napa-napa. Nabrang. Yen pancen kejaduk tak teni cuk. Ayo. Pangapuntenipun Sinuwun Prabu. Lawe menika kula ibarataken gajah. Gajah kang medhot saking wantilanipun. Gajah saged kecepeng menawi toh dipun cepeng dening seratinipun Sinuwun. Lajeng sinten seratinipun Kakang Nabi? Panjenengan pengen mangertosi sinten seratinipun Lawe? Boten wonten sanes. Paman Kesur. Paring dawuh. Mugia kersa panjenengan ngemutaken tumindakipun Kakang Rangga Lawe. Oh, nggih, Sang Prabu. Kula minangka tiyang sepuh peranganing Nayaka ing negari Majapahit. Badhe ngestokaken menapa ingkang dados dawuh dalan. Menawi Rangga Lawe kersa kula kanthi sowan pateges bejo panjenengan. Nanging
menawi Ronggolawe boten kersa sowan, ampun nglepataken kula. Pareng. Sinuhun Prabu Kertaraja. Kakang Prabu. Reh dening Winisudan Patih Hamangkubumi sampun wonten kerang. Pareng kula nyuwun Pak. Namung derekaken. Kakang Haryonam. Pun kula sinuhun Prabu. Kadosipun anglong saklebet manah panjenengan saksamunipun panjenengan kawin suda minangka patih Hamangkubumi nanging sedaya saka kula sami dregah. Duh sinuhun Prabu. Kersa panjenengan dalem jabul dateng sabda panjenengan. Ngenani kula jumeneng patih Hamangkubumi. Sedaya kadang-kadang sami tak sirah rumaos kula ing manah kula. Kula boten edan pangkat sarta derajat. Kula sampun nrima wonten negari Majapahit pinangka dados jundang cinta. Kakang Haryonam Winisudan Patih Hamangkubumi ampun panjenengan anggep nugroho. Nanging menika tanggal jawab sesanggeman ingkang awrat tumrap Majapahit. Mila kanthi panjenengan ampun wedi kangelan. Irit tepo berkatane prajurit elingke tumindak Kakang Ronggolawe. Menawi sedaya sampun obat aku panjenengan. Kaping prajurit